Sandiwara selepas rehat kurang lebih 3.600 detik berlalu, menghormati kaum muslimin dan muslimat yang baru saja menjalankan ibadah sholat zuhur, yang senantiasa semoga amal ibadah kita dapat diterima di sisi Allah SWT, bisa dijadikan bekal modal di yaumil hisab nanti, amin ya rabbal alamin. Di hari Selasa 14 Oktober 2025, tentunya dalam sebuah acara akbar merupakan adat tradisi sedekah bumi 2025 Buyut Arem Arum di Desa Tanjung Kerta Maju, Kecamatan Kroya, Kabupaten Indramayu. Wiramandala Sandiwara akan mempersembahkan pagelaran mimbar cerita sepanjang siang hari ini hingga lepas tuntas gelar pentas Wiramandala. Semoga tetap memberikan suguhan terbaik dalam Tri Semar Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik, yang semoga tontonan bisa kita jadikan tuntunan selaras dan seirama. Tentunya kebersamaan pada show Wiramandala hari ini atas nama kesepakatan sang sutradara tertanda Denmas Raden Juliang beserta Astrada Kampleng Sekutu, keluarga besar sejati lan setia Biange Sandiwara Pantura, tentunya akan memerankan sebuah pagelaran cerita dengan bangga. Wiramandala Sandiwara, tentu pagelaran mimbar cerita hari ini dengan judul kalimatnya Gugat Tanah Sindang Kasih. Gugat Tanah Sindang Kasih. Lan bebarengan rukun runtut sauyonan, gendrong golong sesamana yang ringan sama dijinjing, yang berat sama dipit. Sambat kayak ganteng. Salam hormat kangge nok kopi sing duwe wilayah Rokobot dewek nok kopi. Kantong gilirane sareng bapakku rasmitane kedit bapakku bojong rawu, sareng ibu Sri kedit minangkane sareng bapak Idi bos gabah minangkane bapak Supren
Sintran wong ganjen kantun gilirane sareng bos kabeh kedik bapak Supandi salam kangen sareng mimi hajat sarine kedik sing duwe nak cinta mimi hajat sarine salon kuwu taman sari lele adewe sareng mama haji udia kedik minangkane calon kuwu taman sari sareng Bude Eni, sareng Yayan Sukma sing pria pengantin sareng Kang Nurayoyo kedik Kang Nurayoyo sing duwe nasi goreng milokan hormat sing duwe naskor cipine bundae masinie Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Punten sesembahan sedurunge sesembahan wawan rempuk kekandahan sareng kula kelawan kadang elang lan pinangeran kula atas nama pribadi ngaturaken sembah bakti kaula marang panjenengan mugi aden tampi sesembahan. Kula sampun jalanaken titah dawuh panjenengan bahwasane bakda duhur sebagian kadang elang dikengken menghadap marang sesembahan kula sampun mbakta sebagian kadang elang lan pinangeran dumeka dipun arsanipun panjenengan mangga sesembahan kangge kelajengane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ngaturaken matur kesuwun sanget kulane dihormati ning menangkane bos gabah bapak Supandi dewek sing duwe mutiara padi sing duwe mutiara padi bos gabah bapak Supandi matur kasuwun. Lagi tas sholat baik ora kari-kari salaman ya pinangeran. Apa maning sedina ora ketemu singaran salaman iku sejatine ngampura. Bokat kula duwe salah. Gusti Allah ora bakal ngampura dosane kula karo sampean. Lamun ora kula karo sampeyan njaluk ampura ya. Kok sampai mati akhirnya
kula karo sampean duwe dosa. Mulane bakane masjid sepira ngantuke diduil-duil ngajak salaman pilih anak kesalahan. Sebab sekarang manusia iku al insanu muhalul khotawan isan. Langkah manusia kang sempurna panggonane salah alpalan dosa. Ture gunung ana pucuke, ambane lautan ana pinggire, dawane dalan ana buntune. Ikulah sifat-sifat manusia. Mulane bokat kula duwe salah ning panjenengan, ya agungen pangapunten sebudaya kelepatan. Kadang-kadang sok salah ngomong sampean tersinggung. Sebab ari manusia ku cangkem salah pangucap, mata salah pandeleng, kuping salah pangrungu, ati salah praduga. Iku sifat manusia. Ngaturaken kulane matur kesuwun sanget. Pun dihormati minangkani bos kabeh. Bopong Supandi sing duwe mutiara padi dewek ngaturaken kesuwun. Kangtung gilirane mimi hajat carini. Mimi nok cincang sing mandewe. Apa maning sengaran cangkem ya, ilat ora bebalung, lambe ora winengkon. Mulane ning kono tergores aksaru koto yabni adama fil lisani. Sumber kesalahan manusia, akeh dosane manusia gara-gara pangucap ya. Aja sok ngomong ari nyakiti wong, aja sok ngandika ari gawe cilaka, aja ngumbar kata ari durung ana nyata, aja sok bicara ari gawe lara. Sing ari meneng iku jere wong pinter mak emas ya. Diam adalah emas. Apa artinya sampean ngomong ari nyinggung perasaane manusia? Memang dosa orang kerasa. Setitik-setitik ya dosane numpuk segunung ya. Ikulah sing ora kerasa dosa marang dirine manusia. Boten kekantun minangkene sareng budi ini sing duwe cibirang indah ajalane sareng kang hormati Mama Haji udia kedik minangkene calon kubu Taman Sari Dewi ajalan sareng kang Lora Yoyo sing duwe nasgor sibret dewe Bunda Eman sini kedik ayang anitae ayang anita kedik minangkene sing emang dewe gilirane minangkane momi ari Mami Ari, Mami Sopi, wong bojong raung dewek minangkane sareng sing duwe sintren wong ganjen yang inul aja kenane nok kopi kedik minangkane sing duwe rokobon dewek mamaku Rasmita kedik sing duwe bojong raung Ibu Sri
mantan majikan sing duwe sinten ganjen Bapak Idi minangkane sing hormati ora lali salawas bener pengendikane panjenengan. Bahkan kula selalu mengingat apa sing dadi perintahe panjenengan nalika waktu semana. Aja dadi manusa sing rumansa pinter lan bisa. Nanging dadi manusa sing pinter lan bisa ngrumasa. ngoyang anitan iki minangkane kang hormati sing duwe tantung priyo Ya mulane alhamdulillah lamun bisa ngenduweni sikap sing kaya konon bakal adem pikire jare panjenengan ngomong ka. salam hormat kangge kang lebih gaul bunda lebih gaul gedik sing duwe nonok jalpan ayah denok bunda denok kedhi calon tuan rumah dewek minangkane sing 925 ayah denok acara pikiramu Nanging ngapunten sesembahan wiwit mau ning sejerone atiku lagi ngerasa banget tanda tanya kono. Beli sepranti ning dina panjenengan ngumpulaken elang pinangeran dadak kumadakan Kang Nurayoyo kula ning ngaturaken matur kesuwun sing duwe nasibur ciblek dhewe bokat kula lancang omongane landung gawe nyinggung perasaane panjenengan bokat cekak gawe belenak kula arepan takon sepisan maning mane wong seduluran budeni sing duwe cedek ciberangi dadewe kang pegang dados tujuane panjenengan ngumpulaken kabeh elang lan pinangeran kun duweni maksud lan tujuane apa kaya dene elang sindu mungkin pada bae perasaane kaya kula pengen ngawruhi sing sejatine arep apa kono salam kangen kang gemne bangkit minangkane wong langkung dhewe kene bangkit wong kapisan wetan demiye kadang dalam tentunya sadar yen kula iki anak cucuneng para wali. Nggih. Para wali senantiasa berjuang demi syiar Islam tanpa pamrih, ora mengenal pegel, mati dan dadapaken kelawan itikat jihad fisabilillah. Mulanya alhamdulillah Islam ning bumi Nusantara berkembang perjuangannya yang yuyut para wali. Amin. Amin. Rening kula pinangka cucune ya kira-kira fastabiqul khairat
berlomba-lomba nuju kebaikan. Tugas sampean uga duweni tanggung jawab. Pinangeran pi iku pilihan na iku najan ran iku nodokaken dalan ing pangeran kang kesebut ihdinas siratal mustaqim. Nah, kelawan lengsere para wali kula kang bisa nyambung watanga putung nerusaken perkembangan siar Islam ing bumi Nusantara. Tanggung jawab di pundak kula lan panjenengan, terutama para ulama, para kiai, para dai, yuh berjuang kira-kira Islam aja pupus, semakin mana semakin bertambah tentang penganute. Nah, utamane apa sampean tak kumpulaken, kula ki arep membahas tentang tanah warisan. Tanah warisan sing Sumedang sampean weruh ya. Pripun kuno tanah warisane panjenengan Gusti? Ya sing tanah Sindang Kasih ka. Saking Gesan Ulun nalika sunduwe garwa Arisbaya ya dicolong ora dicolong karena Gesan Ulun wonge ganteng enom ya, bakal kula wis tuwa. Jadi akhirnya demennya ning Gesan Ulun. Ya mbok menawis dadi suratan takdir. Kita wong muslim kudu sadar ya, qada lan qadarullah kegores dening tinta mas takdiring Gusti Allah yen garwa isun Gesan Ulun di Arisbaya digawa ning Gesan Ulun. Warisan apa kuno Gusti? Ya kenang-kenangan sing Gesan Ulun tanah Sindang Kasih. Nggih. Sampeyan kan weruh waktu kuwen ya. Ya dudu milik kula kan kuwen. Kuwen urup-urupane Arisbaya marang diri kula. Cuman sayang ya, kian ki penghasilannya ki langkah kabar beritane. Waune panjenengan ngutus kabeh kadang elang apa mboten kangge ngurus tanah wau? Lah ana wong siji sing dipercaya ya. Kun kula menanu mah asile dibagi loro, sing ngolah ya monggo, sing separo mrene kanggo kepentingan siar Islam, pembangunan anak yatim, janda-janda jompo iku asile sing kono. Nanging oleh 3 tahun kian langkah kabar beritane yaiku kenalkan karo Arya Seta. Ki Arya Seta? Iya. Wong Sindang Kasih? Iya. Nggih. Kuwen sing olahe. Dados Ki Arya Seta selama 3 musim boten ngupai pajak, ora teka-teka, ora ana laporane marang Kraton Cirebon Koten Gusti. Janjinya dibagi loro. Engko kapunten. Kuwenku wis 3 musim orang ngupahi pajak. Lamun oli weruh. Kunku tanahku lebare sepira kuno. Waduh ya luasnya luar biasa. Sampeyan kan kenal ya batas-batasnya waktu kuwen nyakseni. Coba batas-batasnya mendi-mendi munggu sampeyan. Punten lamun ora sawun ya alas sono keling. Iya sono keling sampai Kali Cisanggarung lamun ora salah. tuh pirang pal coba. Ambah Gusti. Ya iya. Ya lamun didadakaken sawah kaya akeh asile Gusti. Ya pasti ya. Lamun di kebun kayu ya akeh asile Gusti. Uga ning kono ku ana bagian wong Dermayu. Sebab nalika dumatine peperangan ribut antara Sumedang karo Cirebon, wong Dermayu campur tangan, artine nengah-nengahi. Apalah artinya sesama muslim gulet apa maning rebutan wadon ora bagus. Jadi kula nyuwun marang sampean kelawan kerendahan hati ya, teka ning Arya Seta ning Sindang Kasih ditakokaken endi konon penghasilan tanah termasuk tanah carik kudu ya. Ya punten Gusti.
lamun ta sekedar sebagian kadang elang menurut gula ya kurang mikuati luwih bagus nyamper atau mangkat bareng karo Kakang Wirasetana. Wirasetana. Oh, hari Kakang Wirasetana kan duwe arsip-arsip lan dokumene surat-surat tentang ya kekeratonan. Pripun mekoten Gusti? Kuwi memang luwih bagus senajan sampean durung ngandika kula kan duweni pikiran. Ora ana manusia kang den percaya marang kula nggih kejaba wong kang nomor loro ning tlatah Cirebon Pakungwati yaiku Wirasentana. Mulane sedurunge tekaning sindang kasih samperen ya kadang dalam Wirasentana. Nggih, nggih. Kanggo ninggalaken pendopo lan Pakungwati ayo kita diiring kelawan gamelan mundur mundur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiriman mas, yo mas, yo mas, kawin tangan si kembar mata, lir-lir sumelir yang gunung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ukir gambar watu wenan bisa kaya kaca sareng kacung pikir ya kedik wong suket baju aye pikir ya kedik minangkan wong suket baju nokrani wong suket baju singe mandewe Anita kedik sing Tanjung Priuk dewek sesampun aku ngaturaken matur kesuwun dihormati Mama Kongo Rasmita Mama Kongo Rasmita dewek kula ngaturaken matur kesuwun sange nok opi minangkene sing duwe rokobot Ibu Sri mantan majikan sintren wong ganjen Bapak idine gede sareng bos gaboy gede Bapak Supendi minangkene sing duwe mutiara padi wong kang paninge manas